Pak Tatin, monggo sekalian. Ya. Srengenge kersa gendis nyandang. Truk truk truk. Ya. Ngaturaken sugeng dalu Yu Cange, Bayu Limbok. Ah, sugeng dalu Limbok. Sugeng dalu, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Lisa ya. Nggih, Limbok. nggih. Limbok. Nggih, lah niki sareng-sareng kan wadon cacah sekawan, dadose kan nggih setunggal-setunggal nggih. Oh, gangsal nggih. Gangsal. Nggih, gangsal. niki sebelum ke dokter Septa ini. Iya. Aku corone mengucapkan selamat malam wilujeng dalu dulu ya. Nggih. Mas Cange Yu Limbuk. Ah. Pinaringan sehat panggih wilujeng nggih. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah sedaya masyarakat pinanggih Eh, wilujeng nggih. Apa masyarakat? Masyarakat. Ah, masyarakat. Basa Jawa, masyarakat. Ya ora apa-apa. Warga pinanggih wilujeng sehat tansah pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Nggih, menika kula sowan ke Mbak Tatin Titot. Heeh. Kayak omong-omongan sih, Mbak. Piye? Sebelum kita ke dokter Septa. Iya. Iki wonten pulutan nggih, Mbak Lisa. Pulutan. Tahun kemarin sudah kesini pas Tahun kemarin goro-goro. kesini pas goro-goro ya. Iya. EPTP-tan, EPTP-tan. Iya, didadak. Didadak banget ditelepon karo Mr. Tom. Pak Tom. Iya. Ah. Mr. Tom Haji Tom. Iya. Halo, pokoke goro-goro kudu tekan kene. Wing langsung teko ya. Nggih, pangan derek tetunggal kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih, Pak. Bu, nggih, lancar rezekine, nggih, rezeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma amin. Ini bersama kita ada dokter cantik Jelita. Iya. Aku aduh merasa insecure. Awak dhewe ayu lak mergane bedake 2 senti. Ya bener, oh. Lah yo dokter kan enggak alamiah gitu. Alami ya, cantiknya alami Wis ketok ya. sik Inner beauty-ne keluar. Inner beauty ya. Menika nganu lho, Mbak, kedah pun campur-campur bahasanya. Oh, enggak apa-apa. Iya, ini kan Sama. Bahasa Indonesia. Jadi Iya. cuma hahaha ini belum tentu ngerti dia. Oh, Ngerti. Iya. Kalau bahasa tuh dirungokke bisa ya, tapi nek ngomong ya kan, ya aku paham, aku wis tau ngerasake koyo ngono yo. Ya dokter boleh mungkin mau membicarakan sesuatu, menyapa, terus mengucapkan selamat gitu, boleh Dokter Septa. Iya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Selamat malam Bapak Ibu semua, sehat? Sehat. Nggih, sehat nggih. Sebelumnya saya izin memperkenalkan diri dulu nggih. Karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya. Jadi Yogo-yogo ini angger weruh bening sithik langsung jake jake. Tidak kenal aja tetap sayang kok. Loh iya tunggalane dalange ra. Nggih, perkenalkan nama saya Dr. Septa Ayu Maharani, biasa dipanggil Dr. Septa. Saya rencananya nanti tahun 2029 ingin maju menjadi anggota DPR provinsi. Jadi saya mohon doa restunya nggih. Yeay. Nanti saya juga bersama dengan adik saya, Dr. Sinta Tri Nurjana, yang kebetulan malam ini berhalangan hadir, gitu. Nggih. Ya ini karena yang penting serik nanggap wayang aja pasti warga-warga Pasti menang. ini. Bahagia, bahagia, dongake rezeki ini lancar, sukses, so amanah ngono kuwi. Yang penting nanggap wayang terus. Dalange yo iki, bintang tamune yo iki. Sindene yo iki. Yogone yo iki. Gitu lho ya. Setahun ping piro, Mbak? Nek iso bendino lho ya. Harapane ndak rugi, sing rugi Ah, kok iya, awake dhewe seniman-seniman. Nggih, ya itu pasti doanya yang terbaik buat Dokter Septa. Dan Dokter Ya, corone ini nandur dulu ya. Nandur. Jadi besok masyarakat memberikan kepercayaan pada Dokter Septa. Ya, ini mungkin boleh sedikit menyumbangkan swanten ya. Tahu swanten? Swanten. Suara. Suara emas. Suaranya. Apa perak? Suara. Mbak. Rencananya mau menembang apa? Nah, ini ya, Mbak. Oh, Bapak Ibu. Oh iya. Ini judulnya anu, Mbak Elisa, Mbak Tatin, judulnya Sebait. Apa? Ada sebait ini judulnya. Tak bacakan dulu ya. Oh iya. Judul sebait. Iya, iki tak tambahi dhewe Oh lah, meneh. iya. Ben tambah gayeng. Oh iya, seperti Ah, apa? jadi saya menghafalkan itu sebenarnya sudah hafal, tapi takutnya saya lupa. Mohon maaf niki anu nggih, Bapak Ibu, dicampur-campur. Bahasane niki kula kalih Dokter Septa itu soalnya dari Jakarta, jadi belum lama menetap di Polutan. Oh, dari Jakarta ya. Iya. Ya ape-ape. Sugeng dalu nggih, Mas Dalang. Sugeng Isih dalu. enom dadine tak mas-mas. Iya. Alah. Cakep. Bagus neh. Wis ndawake jenggot iki men ketok tuwa ya. Masa isih ketok enom? Mau rak pun ngejak kula foto ta, Mas Dalang? Nggih. Nika badhe ngaturaken setunggal lagon nika. Nggih, lagune. Lagunipun Cinta Tak Terpisahkan. Gue. Keriyen dereng rampung, Pak. Iki Judulnya rong rampung. Ya. Walau terbatas antara jarak dan waktu. Jauh jarak kita dari Jogja ke Polutan. Dan di tahun 2029 nanti yang akan membuktikan cinta kita. Cinta kita semua. Semoga sukses. Tepuk tangan untuk semuanya. Oke, kosek. Jauh di Ngaten, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih. Cinta tak terpisahkan niku ora asline duet nggih. Nggih. Lah niki enten lanangane mboten? Ah, niki pang milih. Niki pang milih. Niki nggih. Nek mboten yakin nek lanang jenengan bukai. Monggo. Saniki pancen rada rame. Bapak ngeten mawon, Mbak Elisa napa Mbak Tatin sing dadi lanang? Waduh ya Waduh, aja ya le aja. wedok ya wedok. Kangelan. Dadi lanang iki sok rekoso lho. Dadak nganggo warna-warna. Sama Wiraswara Mas Rizky bisa. Nggih. Ya. Oh, nggih. Mas Rizky. Monggo, Mas. Rizky. Mas Rizky boleh maju ke depan mendueti Cinta Tak Terpisahkan. Cinta Tak Terpisahkan bersama Dokter Septa. Ya, Mas Rizky. Ya. Oh ya. Lah iki lanang ora iki? Ah, mbok tileki sik weh. Lanang tenan ora iki, Mbak? Mas, jarene nek ora percaya lanang apa ora kon nileki. Tak tileki ya, Mas. Nah, yo. Sing ditileki nggone ndi, Pak Dalang? Kumise ya. Oh, Ayo, kumis. Tak kira liya-liyane. Nggih, minta mic-nya ya. Ya. Cinta Siap, tak kita nyanyi bareng ya. terpisahkan. Yo. Kanca-kanca siap. Musik. Insyaallah. Insyaallah. Kok malah guyu-guyu lho, siap ora? Insyaallah ya pokoke. Ya sak dadine wong Patok jane. ditabuh ngono ya. Doremi kok. Iya. Dipeksa nganggo gamelan, heeh, ya ora apa-apa. Ayo. Ya, siap. Gandolane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Dene gandolane ati tekane nyulayani. Tresna aku lunga hati ragu tentang rasa rasa kerang aku cuma buat mainan bukan macam aku. Kedengeran asikan buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Semoga Tuhan mengabulkan Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Gandolane ati ekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodeno gandolane ati ekane nyulayani. Jane aku tresno ilang aku, hati aku kadang rasa rasa kerang teratan. Aku coba buat mainan tukang masane aku tresno ilang aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasempatan. Matiku ben aku rahayu dan sampun jawabku iku palsu. Yo aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Iya. Tepuk tangan kagem Mbak Biasa ya. Matur suwun. Alhamdulillah. Nuwun Mas Rizky. Sudah menyumbangkan pagelaran secara cuma-cuma, menyumbangkan pangandikan, menyumbangkan suara. Semoga jadi berkahnya, Dokter Septa. Pripun Mbak Septa? Masih mau nyanyi lagi? Oh, Gimana? udah sampun cekap. Udah? Sampun cekap, matur Sampun suwun cekap. nggih. Matur Oke, suwun. terima kasih banyak ya. Makasih, Mas Bu Dalang. Dokter. Ya, makasih. Nggih. Jangan kapok-kapok untuk menggelar budaya ya, Dokter Septa. Ah, slegono, heeh. Sepanjang lagu ming deg-degan aku. Lah Lah piye? ngapa? Hah? Lah ngapa? Oh, lagune angel to, Mbak. Ya ora jane nek digarap ya iso. Digarap ya iso ya sak rasa-rasane mergo iki mau dadak. Heeh. Ya sapa sing garap? Sing garap Ipon. Oh berarti ya. Ipon. Oh, ya ternyata ya pletek ya kowe Pak. Ya mleti kok. Pinter-pinter iki piagane. Lah iya langsung cek Ya 5 pinter menit ya sebelum. nom-nom kabeh. Nah. Ora ono sing Ah, tuwa. Sing penting semangat e kok. Semangat. Saya meneh sing nyelentem iki paling Oh. nom dhewe iki. Nom dhewe. Nom dhewe. Se 5 tahun muncul. Balita. Nek fisike to sepuh, nek jiwane nom dhewe. Wah, niku jenengan we kalah, Mas. Lah pripun? Heeh, iya. Jangan dilawan. Nggih. Ya Mbak Tatin, Mbak Lisa. Nggih. Niki wonten Nawala. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, badhe nyuwun lagu Bawa Pangkur Semarangan didhawahke langgam kangen. Ingkang bawa Mbak Elisa. Langgamipun Mbak. Indah Wasita, matur nuwun saking kula Mas Wiwi Kurniawan nggih. Badhe pun aturaken. Menika nggih wonten, Mas Dalang. Nggih, wonten. Menika Mbak Tatin, saya Ida Sri Haryanti dari Playen 2 minta lagu Caping Gunung dipun bawani nggih. Makasih, saya ngefan kalih jenengan, Mbak. Oh nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Iki mbok tulis dhewe to jane. Waca, Eh, jane mbok tulis dhewe to. Nah, wacanen dhewe nek ora percaya iki darane. Mbok tulis jane kula ngefan kalih jenengan bakal. Oh, ditambahi to? Tulis dhewe, tambahi Ya dhewe. memang banyak yang ngefans sama gue. Lah, Loh, Wah, kok. ya nyatane aku lagi munggah ngene wis Tatin. Ngono mau krungu ora, ayo. Lah yo kowe mau mesti ngompasi to. Apa? Ya. Ya nek ngefan, nek ngompasi Saking barang. ngefane nganti kaya emosi ya. Kaget aku yen Mas Jalang dadi lagi munggah kok Mbak Tatin. Nih, Mbak Saking Tatin, senenge. oh, Mbak Tatin, Mbak Lisa itu memang luar biasa. Aku angger buka Instagram, buka Facebook itu mesti muncul Tatin Titot Lovers. Elisa Lovers. Lovers. Lovebird. Ngono kuwi. Manuk, manukmu. Manuk. Oh iya. Tapi iki gak cuman kita bintangnya hari ini. Ini belakang kita juga bintang-bintang loh ini. Iya. Iya, ini kalau nggak dikenalin eman eman. Eman. Oh, boleh, boleh. Ya, ini yang paling bintang dari bintang kono paling. Ibu. Ya, iya. Bu, eh. Ya ditepangke monggo. Oke, saking pundi, Mas? Mas, dari bintangnya para bintang. Dari sini. Ya, dari Oh situ. ya, dari Sing sini. nom dhewe. Dari barat. Ah, monggo. Nggih, dipun cepeng mic-ipun, Bu. Mic pemik. Mic, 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 mic. Wilujeng dalu, Mbak Wilujeng Tati. dalu, Bu. Menika dipun tepangaken wonten masyarakat wonten Pulutan menika. Nggih. Kula Mak Cici, Mbak Tati. Oh, Mak Cici. Nggih, saking pundi? Saking griya. Iya. Saking Syukur. griya. Oh, nggih. Yang griyanipun pundi? Pertanyaanmu. Nggih, kula saking Jatinom Klaten, Mbak Tatin. Saking griya kok nggih. Nggih. Oh iya. Klaten, Mbak. Klaten. Klaten tekan kene lho Mas Jalang ki lek golek sinden jan Ih, jauh-jauh semua. Jauh-jauh Mak semua. Cici sama Luar iki biasa. iki. Lintas kabupaten, Adoh tenan kok. iki yo. Ya, ini Mak Cici. Mak Cici, kita kalau ketemu biasanya di Klaten ini ketemu ning kene ning Pulutan, aku yo kaget iki. Ayo. Kok Oh, sudah iso? sering ketemu toh? Hah? Sudah sering ketemu. Lah iya, kalau Mak Cici itu di area Klaten, Solo. Oh, ya, iya. pasti wedanan gitu ya kan. Ya, sebelah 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 sebelah. Oh, Mbak. jajannya. Ya, selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, selamat malam. Nggih, derek nepangaken kula Endah Wasita. Oh, iki to Mbak Endah Wasita. Nggih. Lah, Mas Jalang dereng kenal to, Mas? Lah niki. Enggak. Mbak Endah Wasita, panjenengan mijil saking pundi? Sleman. Lah, bener. Kudune ora kula Apa? mijil saking mbok kula ngono kudune. Lah kok kowe sing ngeyel? Sing tak takoni kene kok. Niku nek Mbak Tatin sing tanglet wau. Lho, sauri ngono. tergantung. Oh, berarti ya kowe terus wae sah sing nakoni. Oh, Dadi ben beres. lurus lurus nek sing nakoni aku menggok-menggok. Engko jatahmu direnekke ya. Iya. Kudune mijil saking mbok kula, ling ngeden ten Sleman. Iya, ngono kuwi berarti. Status, Mbak. Wah, iki kudu penting iki saiki. Oh, ngoten. Iya. Status apa? Sekolah. Anu, senggel napa? Apa? Apa? Senggel napa? Sendel piye ta? Sandel Senggel. Lah ya singgel. Single. Sendel, sendel. Single. Singgel apa wis pajeng? Single parent. Pajeng. Pun pajeng napa senggel? Single. Senggel. Nggih, senggel. Oh, lah ya wis. Padha berarti kan iki los gitu lho nek mbok menawa ana. Oh, padha iki, tos. Oh, golek bakul-bakul cilok yo nek ono. Yo. Heeh. Sing ciloke gedhi-gedhi. Nah. Lho Mas, sapa iki sing bakul cilok nang kene iki gelem ki Elisa iki. Ya sebelah sebelah. Yo, jejernya. Selamat malam. Eh, sepertinya penyanyi ya. Selamat malam, Mbak. Ya. Ini boleh tahu namanya siapa? Nama saya Marisa. Marisa dawanya? Marisa Alfiana. Iya, Marisa Alfiana. Rumahnya di mana? Di Beta apa? Nggak di Ditinggal? Beta. Oh, enggak di Beta. Iya. Mapan di mana rumahnya itu? Mapan di kasur. Ya iya. Bentar, bentar, aku cari dulu. Yes, yes. Wis kena kabeh. Iya, aku mau wis kena saiki kowe. Mapan di kasur. Ya. Mijil saking ibu nggih. Iya. Ibu mapan di kasur meneh. Ibu piyayi pundi? Ibu piyayi Pleret. Lah, bener iki berarti seko Ane iki ora Pleret. nang Pleret lho. Lah, Aku nggak di Pleret aku. kamu nggak di Pleret? Iya. Oh, kamu udah di Rabi. Iya. Sama tiang mana? Tiang listrik. Alah, angelnya orang mana? Dari orang mana? Gading Playen. Gading Playen. Ya, wis dudu Bantul, wis impor. Suwe-suwe dadi emosi deh. Emosi aku. Mumet ndasku iki kopyor. Gledek metu Terus kon kuping. Bantul oleh bojo wong Gading. Iya. Ini baru saja babaran. Baru aja. Lain. Ya. Ndak dapat lanang apa wedok? Wedok. Oh, wedok. Wedok. Sesuk gedene digadang-gadang dadi opo? Boxing, boxing. Jadi dokter wae ben koyo. Iya. Terserah Septa. anaknya. Oh, terserah anaknya ya. Ah, sesuk main gabung. Sahabat Septa dan Sinta dan anaknya Marisa. Bisa. Boleh. Kesuwen lek nenggone gede yo. Sebelahnya. Ya. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Iki alus nek iki. Oh, jalus. Ajeng anu derek bite mangak bite pangak bite Wes. alah. Bite pangan, Mbak. Derek pitepangan. Kula Alifah. Alifah. Nggih. Panjangnya Alifah Nur Khotimah. Alifah Nur Khotimah. Oh, iya. Dipanggilnya Al apa Nur Koti Al Imah. apa Li Imah. apa Fa? Alifah, Mbak. Alifah. Saking pundi? Saking Semin. Semin. Nggih. Oh, ya berarti nggak jauh ya. Semin. 40 Ya menit. jauh Semen ya. Ngapa kok ngelirak-lirik aku? Seko Boten, Semen kok Mbak. njok ngelirak-lirik aku. Neh? Yang Tonggo Kenapa? kan. tong soalnya bojoku ya wong Semen. Lah iya. Oh ya. Tonggo Garwanya bojo. Mbak Tatin Semen. Iya. Oh iya Semen Loh, Mas. Mbak, ini Semene ngendi kok aku ora tau petuk. Saya Jambe. Oh, Jambe, berarti Nggih. aku nglimati no. Nggih, no. Ah, kok ora tau metu. Ya mboten. Iki kok Oh, sosok. oh, padu iki kok. Ora. Mbak Terima kasih, Alifah Mbak dari Alifah. Semen ya. Ya, di Yo. sebelah sana ada bintang Mak Cici, ini juga bintangnya dari Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh iya. Iya. Men kenalan dhewe. Ben kenalan dhewe. Iki wis familiar nemplek nggon YouTube iki. Tememplek. Ting Selamat malam. Nah, mic-nya Oh, Mas. ayo. Nggih, wilujeng dalu, Wilujeng Mbak dalu. Elisa, Mbak Tati. Nggih. Derek tepang. Nggih. Panjenengan piyayi pundi naminipun sinten ngakuo? Kaya apa? Kaya cakilan wae. Ngaku. Iya, ngono. Derek tepang. Nggih, nderek tepang nami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Wah, sing ten YouTube nika. Boten. Benten Umi Benten. Hafifah. Umi Hafifah. Oh, Umi nggih. Hafifah itu Sing familiar. anu apa Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning, Ratu Podang Kuning niku leres boten. Nggih riyin. Loh, saiki Saiki po wis mudhun dadi tumenggung. Turun pangkat. Saiki ratu liyane. Oh, lah ya ngono. Dari mana asalnya Mbak Umi Hafifah? Kula saking Pulung Ponorogo. Ya, Pulung Ponorogo. Endah iki jan dalange le mbayari ya. Weh. Ponorogo tekan kene. Weh, temenan wis. Mas Mesawat. Dalang jenengan lho dereng kenalan kali kula. Iya, Ini malah betul. Piye ta iki wong ngejaki kok Saya malah juga urung kenal. belum. Saestu lho, Mbak. Mangga mangga. Waktu dan tempat kami Kami persilahkan. persilahkan, monggo Pak Dalang. Apa silakan. mau tanya apa sama Loh, saya? kok malah Loh, ya jenengan sing tanya aku. Oh, saya harus nanya. Oh, iya, Kan aku Mbak cewek, Umi. cewek kan gengsi. Nek tanya duluan. Cewek itu kalau nggak ditanya emang diem kok. Padahal punya permintaan banyak, tapi kalau nggak di aku ya, ya. Anu, namanya siapa? Namanya Umi. Oh iya. Asal dari Ponorogo ya? Iya, Ponorogo. Iya. Tanya apa ya? Piye to dalange? Nah, aku jadi salah tingkah. Udah ah. Tak yo nek jenenge perkenalan ki dimatke kok malah ngematke dhuwur iki. Ah, aku ki ora kuat deh, namatke. Keder aku. Kok tak kuat barang. Mbak Umi, Dalem. yang nyuruh ikut sinden Mas Gilang siapa? Mas Ipon. Oh lah. Oh, jan kuwi dasare iki nanti-nanti ngejaki anu apa iki ya. Oh, blantik sinden. Makelar itu, makelar. Oh, makelar ya. Kamu yang ngajak Mas Ipon. Iya, sinden-sinden mana itu sudah dijajahi itu sama Mas Ipon. Sip pokoknya. Ayo, jai terus, Mula Pon. mula mula. Jai terus, Pon. Jai terus, Pon ya. Nek ora liwat kae wis ra entuk anu saka Ponorogo tekan kene ora bakal gelem. Heeh, monggo dipesawatke saka Ponorogo. Oke, Mbak, iki guyon yo karo guyon tapi juga menyajikan lagu-lagu sampai Iya, lalu. betul, heeh. Oh, iki mau Sudah perkenalan semuanya. Sampun. Sudah perkenalan semuanya. Tadi itu Tadi yang mana dulu? Apa itu badhe nyuwun. Anu Rasa grogi, Nggak usah grogi. Wis ora kenalan meneh. Nyekel wae ora yo. Aku kira grogi wedi karo bojoku. Loh, Mas Dalang wis duwe bojo apa? Hah? Kelihatannya belum toh? Ya, aku ki takon tenan duwe bojo apa ora? Sudah. Yang mana? Ah, tidak dibawa. Lah kenapa takut? Ya, karena wanita itu kan punya insting tajam. Oh, Loh, kalau nggak beneran ada rasa kan nggak ada iya, ya kan? Harusnya nggak biasa apa-apa. aja ya. Biasa aja. Jenenge dalang nggawa sinden ki biasa, Mas. Iya. Nek tak sanggup grogi-grogi, nek grogi barang ini mah perlu dipertanyakan. Kebaca. Ya. Iya. Soalnya ada sedikit rasa. Ya. Itu dia. Lah itu Rasa salahnya. takut maksudnya. Ya, rasa pekewuh ya. Nah, ya iki anu Mbak, tadi ada Pangkur Semarangan. Iya, yang Ah, menumbang Mbak Elisa bawa sama Mbak Elisa. Mbak Langgamnya Mbak Endah Endah lah. Wasita. Iya. Kok ya spesifik sekali ya. Iya. Selain menunjuk Ya, Mbak Endah suruh maju. Mbak Endah Wasita. Nah, ya Mbak Endah nanti maju. Arep maju saiki apa bar bawa boleh. Oh ya, Boleh ya maju sekarang. Sekarang. Sekarang nggak ya. apa-apa. Nah, ya. Mingkar mingkurengang koro Ya. Iya, yang keplok nih baru dua ya. Nah, titeni tadi yang tak kasih 5.000. Oh, sebelahnya wis nyogok. Kali keplok 5.000 ya. Agar ono Hah, 5.000. Ora anak dalang kok ya 5.000 ya. Oh, 10. Hah? 10. Ya ora. Dalang ini memberi seni sinden, nggak tak Oh, kasih. Dalang tuh yang memberi. Wangun-wangune itu tuh yang Iya, oh, apa meneh masa- wong lanang ya, Mbak, ya? Nah, dalang neng sinden ya minimal ya 250. 200. Oh, Ya lu 500 no nek saiki mosok 250 ki nggo ngopo? Ora nggak Lah iya. Aduh, cilaka ini. Karenan marti si wi Sapa iki? 5.000. 5.000. Kudu aku lho. Wis. Lah matur suwun. Balik 5.000 meneh. Lah iki memang jujur dari hati. Oh, gitu. Yo, memberikan apresiasi padaku. Oh, kagum Matur sama suwun Mbak ya, Elisa. Pak. Iya. Ta iki rodok mentit ya. Hah? Apa? Mentit. Mentit, mentit, Mentit. Medit, medit, medit. Ah. Ndredeg aku engko nek kleru. Tulung tut. Nah. Apa? Packing boleh. Seberapa? Seberapa? Ayo sepiro rasane wae kuwi. Wah, nantang pekinge. Syukur ya. Oh, wanenono wae, Mbak. Kenebak. Edian. Matur suwun, Mas. Sinuba sinukar to mreh kretarto pakartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa. Agama ageming aji Sampun, nika kalajengaken langgame apa? Kangen. Kangen. Apa kayak kangen 7 sasi. Nggih, nggih. Lawase nggonku ngenteni. Kangen. Ngenteni. Oke. Ya, kangen Dewa 19. Semua kata rindumu semakin kuat. Oleh kuwi. Tak berdaya Ah. menahan rasa ingin jumpa siapa, Pak? Iya. Ingin jumpa siapa ya? Mbak Umi ta? Ah, tidak. Umi Abido. Ya Mbak langsung bae. Oke. Aja mepanas suasana. Nggih. Ya, monggo. Matur nuwun Mbak Endah. Injih, sami-sami. Langgam. Kangen. 7 Pitung sasi. Ya, selanjutnya Mbak menawi wonten pamundutan menapa wau, Mbak? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Yang nggih. ngefan banget sama Mbak Tatin. Oh iya. Nah, Ini juga ada permintaan, Mas. Ada lagi apa? Nyuwun santri pekok, permintaan Pak Ketua acara Pak Mardianto. Waduh. Dinyanyikan berdua Mbak Elisa. Arep mbah kapan ya? Santri pekok. Heeh. Pun pekok. Ah ya ora apa-apa, heeh. Nganggo kothekan, heeh. Heeh, niki nggih enten nderek nyimak Mas Dalang bintang tamu dalu niki luar biasa. Mbak Tatin, Mbak Elisa hebat ya. Kula tenggo podang kuningipun nggih saking Mbawen, matur nuwun. Nggih iki ya aja lali mangke podang kuning siap. Nggih, podang kuning. Niki wau Caping Gunung riyen oh ya. Nggih. Caping Gunung kalian sinten menika? Caping Gunung kalih Mbak Pripun, Pak? Cicenggleng sapa ya? Kalih sinten? Nggih. Wis, ora usah banter-banter le jenggleng. Ha. Ya. Mengko langgame kalih Mbak Alifah. Ya. Oh nggih, berarti kecak niki nggih. Lek ngadeg. Oh boleh. Ya. Heeh. Mbak Alifah. Sabar, Bro, sabar. Mbak Alifah. Ayo berdiri. Heeh. Iki ana sindene cantik-cantik masuk ya ora diunggahke ya. Ah, iya, Ben diunggahke. ketok men ngadeg ngono lho, suarane ya apik-apik kabeh iki. Ya, ayo Mbak Mbak Alifah. Alifah, ayo berdiri no. Ah, ya. Iya, wis berdiri. Oh sudah, oh, ya. Dalange iki saja iki kok jan. Konsen Mas, fokus Ah, ya. rada fokus. blamur aku, Mbak. Alah, jan. Dibutakan oleh cinta. Rasa wedi nek wis dadi seniman, kuwi iki rasa mikir bojone. Kabeh ya duwe bojo. Nek wis ngadeg nang ngisor blencong kuwi wis das-des. Ngono rasa mikir sing nang omah ya. Heeh, ora usah dipikir bojo. Ora pikir. Has. Ah. Los pokoke. Ah, los pokoke, tak gawe los wingi iki. Yo. Ngono kuwi lho. Ayo Mbak Alifah, ayo los Mbak. Ngono iki semangat. Semangat yo Mbak Tatin, ayo. Oh. Ayo piye gelut ayo. Ayo. Ya ora wani aku no. Oh. Senior. Ya ora ya, rasah nganggo senior, kita sama-sama ya. Heeh. Ora nek gelut kowe mau lho, kono kan wis menguasai. Loh, gelut sing kepiye to jane? Ayo. Tenaga dalam apa? Piye sing tinju? Tinju. Apa sing sumo? Wah. Apa sing gulat? Ayo Wah, sing ndi? MMA. MM. Ayo Mas. Ayo Mbak, yo. Ayo. Saben bengi. Kesel heh. Lho, yo penggemare akeh tenan. Sing saben bengi kesel ya. Menyawang konang. Woi. Nah. Sip. Jengglengane Mbak. Ora urung krasa. Urung krasa. Oh ya. Sing kedua. Yen memajang among karo janur kuning. Siap. Wow. Nah. Nah, ngene iki rada lumayan krasa Yes, krasa iki. Ya ning urung mantap ngono. Ah, ya wis pentoke meneh, Co. Ya. Pokoke dipolke. Saiki sing mbok menawa nek sing nembang Mbak sapa jenenge mau? Alifah. Lah iki tangga lho semen kok. Lah aku tangga lu ora tau petuk dadi ra anu. Coba nek sing nembang Mbak Alifah. Ah iya, heeh. Piye jajal wiyogone? Oh. Kembang wae weton. Woi. Ah, yeah. Kerasa ora, Mbak? Ana bedane ora, Mbak? Ah. Ana bedane. Kerasa ora? Ora ya, Mbak? Lho, ora kok iki. Ora krasa. Wo, kurang krasa to. Ora krasa apa-apa iki. Oh, jadi Iya. iki do kepiye to kok do iso sing marake ngono lho. Nek kira-kira kanca-kanca ora ngatasi tak maju dhewe. Lah. Ayo karo dalange, yo. Ah, iya. Ayo, Mbak. Heeh. Kembang. Oh, Pacitan. Oh. Alright. Ah, yeah. Urung krasa. Kerasa ora, Mbak? Ora ya, Mas. Wah lah. Kita Oh. Ah, jan-jane iki seneng sing neng ngene apa seneng sing nyong nyong. Aku seneng sik nyong. Wah. Ayo kleru. Lah mbok iya. Kleru kok ya, Mas. Dadi Yes, ora yes. kerasa, Mas. Merucut. Oh, terlalu. Ora liar. Piye dibaleni apa ora iki? Baleni apa piye? Sing alon. Sing alon. Oh iya, coba baleni sing alon. Mas, dibaleni sing alon, Mas. Pacitan. Yo. Kok malah duduk terus? Nek kaya ngene iki, Yes. Berarti jodoh kok kowe, Mbak. Dadi Yes. jenengan wis kerasa. Pun. Sukses berarti. Ora ngono. Nganti digawe. Nek wong wedok iki werna-werna kaya. Ayo nganti kaya ngene iki nganti ora pingget tak guroni. Nganti ora pingget tak guroni. Masa nganti nggo pingget barang. Ha le nabuh ora ngene. Nggup. Nah. Sing ngendang jajak ya tuman dadut-dadut terus. Iya no.